Puspika sedayanipun ingkang ngenggahi dalu menika insyaallah kasengkuyung warga masyarakat Candi ndadosaken nikmat lan manfaat dalu menika anggenipun gelar inggih pacucak. Ridho lan hidayahipun tansah mayungi warga Candi pinanggihna barokah kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Amin. Iki Mas Eko 4 tahunan loh Mas sini Mas. Berarti saben 4 tahun mesti adakan pagelaran maya. Saestu. Kula yo ming-meling siji jing melih dicedhakke panggung. Kenapa? Wah, dandane teng mriko munggah raung. Pinggir Mbak Cale kok. Wah, Mbak Cale susune goleki pinggir kene lho panggung wae. Mlaku kok kono kene iki genep 2 jam anyang-anyang nah. Kaya ora kok. Kula keten Mas Eko. Piyayi niki, piyayi Candi. Niku kenging dipun wasani piyayi ingkang bijaksana. Sebabnya Loh, tata tertib dalam menjadi tolak ukur penonton ini menjadi acungan jempol, mendapat apresiasi dari Ibu PLT Bupati Ponorogo. Tepuk tangan kagem masyarakat Candi. wah. Ngoten Mas. Penjabat saki kaya ngeten iki krika lenggah. Masyaallah teng ratan Mas. Iya. Wih, turu lu ten telajek yo. Ya menikmati wilayah. Oke, jangan kaya modele kaya di rumah sakit. Kayo, Sak Mas kusuk ibu melu-melu ngomong. berarti kan betul bisa ngomong mikir dalane kaya mbah iki wae. Wong Mas kritik kaya ngomong duwi kaya ngono. Sama Mas, ngomong. Dina iki panjenenganmu ditimbali dening panjenenganipun ingkang namung Tugati. Bapak Jumino. Bapak Jumino, Bapak Lurah. Pembalang aja dari warga masyarakat. Terus Gumalang Nyawiji anggenipun ngestreni bersih desa. Jajali. Apa sing ngomongke tetap bersih desa. Ora ngisi-ngisini lho, aku kalau kasih kok iki ya. Dari aku ngomongnya bersih desa, kok wis sama ngomongnya kesore maupun enggak ngomongnya. Loh, paling tidak ada penekanan bahasa no. Orang saya kan dengan ikut di dalamnya. Loh. Jangan ngeten lho, kula niku lek trimo desa Candi. Ini satu kebanggaan bahwasanya walaupun 4 tahun sekali ini terlaksana. Sing penting warga Candi iki ora lali karo budayane awake dhewe. Alhamdulillah. Mergo asal luring bangsa gumantung marang kabudayaan. Apalagi saya itu suka non sewu Mas. Kula niku begitu walaupun kula niku jarang pergi nggih. Begitu kula tukang pergi kula gumun Mas. Sebabnya Candi ini bisa dinamakan salah satu desa sing gemah ripah loh Jinawi, tanahnya subur. kok iso sampean roh Apa sapa bisa ndelok ketanduran? Aku mau terkawin lagi begitu aku mau munggah dulu ya. Itu pun tidak masalah. Begitu udah naik panggung ini saya itu baru melihat bahwasanya kesuburan daerah Candi, desa Candi itu bisa diutamakan. Insya Allah akan menjadi barometer desa-desa seluruh Indonesia. Jadi lemah ini subur ya Mas. Subur lamun. Bukti Saking subure, non seru. Rijingnya cukul gedangnya rasa. Iki betulnya bahwasanya iki terap dincapne rene ditempeli gedang sak tunduk iki karepe kanggo sesaji. Wong Jawa ora ninggake jawane sing ninggake tata krama Subasita anggon gedang jawane gedhe. aku lek rijing cukul gedang iki. Masyaallah. Iki mare sing mbok sawangi ora kok ndelok kahanan sing ngene iki kok. Dadi aja nyari gedang, Pak. Gedang iki sasmitone muga-muga insyaallah warga masyarakat Candi sawise ngene iki pagelaran ing dalu menika, gedang menika gegayane oleh pepadang. Apa sing dijakah dening warga masyarakat Candi insyaallah bakal dijabe dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, iki menika gedang menika gegayane kan pinangannya pepadang. Sedaya menika wapuh ya. gedang itu gegayuan kan sakit. Gegayuan insyaallah bakal oleh pepadang. Jadi pagelaran ing dalu menika iki ora mung bener hiburan tok ning tirakat. Dari para winasis tirakat paling abot iki yo mung melek. Dadi sedaya menika tirakat. Muga-muga tirakate kabeh warga mereka Candi dalu menika oleh apa sing dijakah dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saiki yang sampean coba kan gedang lah kepada. Lho nggih. Saiki desane Candi. Candi menika saka tembung Candi menika non saka tembung non sewu Pak. Non sewu Pak. Sing dulu tak pikir dulu. Iya.
Iki masih piye-piye masyarakat candi iki masyarakat sing cerdas. Candi itu ketemu canda. Ya. Canda iki kecekel. Tegese apa sing dijakak, apa sing disuwun insyaallah bakal kecekel. Menungso kang urip ning dalam dunya iki sing disuwun apa to? Sing dijaluk apa to? Sing dijakak apa? Sing dijakak yo kuwi urip ayem tentrem. Ayem tentrem ki piye to? Ayem tentrem ki keluargane ayem, keluarga masyarakate ayem. Internali oleh, eksternali yo oleh. Jerone itu Jebule yo oleh Pak. Tembune bahasa Inggris. Nggih lho, Bos. Tembung bahasa Inggris gimana? Tembungnya bahasa Loh, Inggris. kok bahasa Inggris nyapa dari ini? Ngaku ya. Kalau Mas Fisik nih, Om. Ngengkel nyapa dari ini. Jabane itu jerone Loh iya, mereka bisa dinamakan bahwasanya masyarakat sini bisa menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Ini yang dalam pelajaran itu bisa dinamakan simbiosis mutualisme. Wah, Saling menguntungkan. Masyarakat yo cek karo pejabat, pejabatnya insya Allah ya apa nuruti apa dari masyarakatnya. Di mereka sama ketemu di lu Pak. Wong kene iki sugih ora ndangak yen sugih enak ora ndangak sugih ora malih lan tetep diglu andap asor ora seneng pamer bodo niki wong candi Pak. Masyaallah. Lho, Kepala desane Bapak Jumeno. wis mulai wong e. Pucuk pimpinan desa kok kondur iki. Napa iso? Kok kondur? Jumeneng. Ya. Jumeneng ki linggo dadi bapak kepala desa. Jumeno berdiri. Jumeneng lah berdiri lah ya baru ngedek. Ame linggo to, ibarat ujungnya ngedek. Kowe iki nek pinter ki aja cepet-cepet. Pinter ki awal ngono lho. Aku kalengkangku goblok teko. Jumeno. Jumeneng niku jumeneng. Bapak Ngedek dadi ke bapak kepala desa mriku. Bapak kepala desa. Bapak kepala desa sekolah yang ngurusi desa barang. Ya. Bagian juga nih, sekali ngatur berangkat. Ngatur bapak ini nggih desa nggih setrum, ben tikus ora kesetrum. Jumeneng asal dadi lurah iki ora gampang ning angel. Apa meneh desa dalam lingkup kabupaten itu dipilih oleh rakyat. Nek nggone kota dipilih oleh bapak wali kota. Nek kabupaten itu dipilih oleh rakyat. Jadi alhamdulillah Bapak Jumeneng itu dipilih oleh rakyat. Insyaallah apa yang menjadi kepentingan rakyat dikembalikan untuk rakyat. Jumeneng ngadat. Nggih. Terus menang. Wong dadi lurah iki golek menang ora menang golek menangi dhewe ning insyaallah tidak kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Walaupun sekarang program pemerintah pusat itu banyak MBG ya enek, Koperasi Merah Putih ya enek. Ning beliaunya ora pribadi untuk kepentingan sendiri tapi untuk kepentingan untuk warga masyarakatnya. Nyatane prasaja Jujur itu penting Pak. Sederhana. gawe klambi suwek sithik Buah Pak. Celana suwek sithik Diwehne wong. songkok suwek sithik Diwehne wong. iki mau bayari sampean. Enek duit 20.000 suwek. Wah disolasi Pak. Niki lho. Wadah dilake uang. Sik payu. Jumeno. Noto warga masyarakat itu yang selalu diutamakan karena jadi bapak kepala desa. Kowe kok contohmu iki mbok ra sini to. Jadi bapak kepala Sing desa. bener ki bapak kepala desa. Bapak kepala desa itu selalu mementingkan kepentingan masyarakatnya. Dan sudah terbukti bahwasanya Pak Jumeneng itu sampun ngaske 2 periode. Dua kepemimpinan 2 periode lho, Bos. Insya Allah bisa menyatu. Terus akhirnya lho ya wong kene ngono sewu. Dadi lurah ki nek gege mongso urung entek sak periode diduk ning masyarakate. Kuwi tergantung Kebijakannya. Iya. Dan cara ngomong dan cara kepemimpinannya nang ning desa, Pak. Dan tapi Pak Jumeneng lho, terbukti Pak Jumeneng gitu Jumeneng. Iya. Kowe iki kok nggih Pak Jumeneng endi kok iki kok iso. Pak Jumeneng iki sik teng wingking jagongi tamu. Lho, Pak. Bener. Ya ora. Mula Loh. dalam internal manajemen iki ditata Mas. Penting Pak apa meneh kaya Pak Carik. Nggih, Bun. Nggih. Pak Carik iki. Pak Yohan. Pak Yuwan. Garwane bule iki. Loh. Urip contoh ngono iso. Wong garwane yune kaya iki kaya. Wis tok ayu iki dadi bojone Carik. Iki malah nek diceluk malah misi-misi. Ngopo? Pak Carik nek celuk piye? Yo Pak Carik nek bojone Bu. Bure. Ya ora. Bure mriko lho, Sel. Aja boleh bure. Akhirnya bojomu yo saiki dadi bendahara desa. Ayo, Lagi yang bule ya. Jadi bendahara. Saiki nek dadi bendera desa, nek celuk bedes bojoku iki. Kok iso? Lho, ya lho, tarik sekretaris desa juga apa?
Bedes. Bojoku iki bendera desa. Ngerti apa? Bedes. Nah, bojoku iki celoke bedes. Angger bener iso sugeng enji bedes. Sampai kok bojoku nyawi. Tapi nanti lho Pak, niki kula niku salut kali warga berkatan iki. Walaupun Pak Cari ngaso dadi Cari ning garwanipun Bu Cari menika ora mung lingguh tok delok tontonan wayang ibu ini. Wah, tenan. Ning tetap berpartisipasi ikut meramaikan pagelaran wayang pada malam hari. Sisi jadi ngono iku berpartisipasi. Iya, partisipasi. Ya. Aku ketularan kepala desa. Ini lho Pak Eko. Iya. Puri sebagai seniman oleh Tole Yohan sebagai tarik. Tarik. Itu seperti prinsip hidup saya. Pak Eko seniman garwane PNS guru. Guru. Ini harus diutamakan. Ngono. Jadi udah sampai sekolah enek tau segan. Sing lanang seniman, Sing wedok seniwati kayane lumpuh. lek tanggapan lek sepi promos kabeh. Oh iya. Iya Pak. Sing lanang seniman, sing wedok seniwati kayane lumpuh. Iya. Kuwi oke nek Mas tanggapan rame. Dari sepi, terus dibaca apa? Kenapa cuma piye? Loh, saya seperti jenengan jarang garwane PNS. Mas Puri iki sinden garwane yo Pak Cari. Saya itu sebagai komedian. Kulo niku dadi dagelan. Bojo kulo yo nyambutke ning Pontianak Kota. Apa? Tukang coret. Loh, dadi wakatibda. Apa kuwi? Wakil kepala. Iya, Loh, wakil kepala. Nggih. Pakil Ning ngene apa kuwi? ning gone kantor kabupaten. Kok wakil tidak apa? Pakil kepala penitipan sepeda. Menika bojo Kayak anak sing terakhir iki ndase yo pentil kae. Nyapa kok wakil tidak? Aku yo kira apa ini wong pakil nggih wakil tidak ki apa enek? Pakil ki nek kepalane Pak enek tuane. Lah nek garwane Mbak Puri gajinya jelas, garwane Mas Eko gajinya jelas. Lah bojomu tukang PNS itu gajine piro? Pol yo 7 juta. Nggih. Nggih, mboten. Nggih. Bojone Cari pol yo mek piro pur bojomu? Wah. Ya 6 juta ya mek 8 juta. Nggih, mboten. Bojoku lho piro? Parkir. Walaupun parkir, Pak. Menika sakulan. Menika hasilnya menika 21 juta. Parkir Nggih. lho, parkir ki ono undang-undange lho. Nek ora ono kapok karcise kae yo ora iso lho. Yo nek kaki tapi berat ceperan. Lho, kok nganti selikur yo to? Kalau helm. Umure ora Ini tak kandhani. Awake dhewe iki Tapi terus konangan Pak. Kalau helm konangan akhirnya dipecat ora dadi wakatibda. Akhirnya sak menika nyambutke nun saya menika. Menika wis dikarenakan khalayak umum ibu-ibu sampun pirsa. Ibu saya bojo kula menika sampun pegawai Bank Mekar. Kamu bahkan koperasi berarti. Untuk bagian humas hubungan masyarakat, Duduk. untuk mantri, Kakak. Tailor, Duduk. pelayanan masyarakat. Senes. Lho bagian mekati apa rujukannya? Bagian nasok Mas, berminggu. Kok ada regulasi yang ada di Mbok penjenengane sekali-sekali merevisi siapa yang diajak. Bapak, Lah nek ngeten iki lak ora nggo wasma penjenengan kok. Apa tumor mau diunggul-unggulke tentekane njolan-njol ngeten iki. tapi yang digunakan yang baik itu diakui dong Mas. Ah mboten iso, Mas. Wong niki omongane niki ngarep penak, burine bleset kok. Kalau mana bujumu kok gampang boleh silang wakar, kok dia apa toh? Lho nyapa nguji bojoku sampean? Mereka ngerti, dia ini bujumu ini ngaku. Lha ya aku nang aku. Wong aku dingin nang aku yo ngono. Aku dingin dolan sampean. Bujumu ini dingin yang ngaku, bujumu rapi ngaku. Nah, kalau bujumu bilang yang ngaku, aku orang bujumu rapi ngaku. Lho, berarti mau rasane ya? Kok merasane piye to? Lho, bojoku enak. Lho, seto di laras sing. Lah iya lho, bojoku lara enak lho. Margo saka boleh pinjaman kreditan yang mekar, jadi kan dia ini ngaku. Ayo. Ya tak rasa-rasanya bujumu tidak Lho, pede. sama ngomong tulis apa? Sabar to. Kuwi ngopo? Lho, bojoku lara enak iki lho. Ding lho, penak sesuatu aku suruh dingin minggu. Penjenenganku nek ngendikan di tata cahaya studio iki. Lara enak iki piye?
ngene lho. Karepmu iki kurang berani. Bojomu iki mikir suasana elemine ning kreditan Bang Mekar ki mang. Waktu ning maku, awake ora penak. Oh awake. Oh. Nah akhirnya bojoku mulai, masuk aku, boleh Pak Eko rene. Akhirnya aku dolan ning sampeyan. Oh. Aku dolan ning Pak Eko, ndelok lagi terus sewu. Oh. Lawange ora nek bojomu mengo. Sik, iki omong kamu piye to kowe? Wis jane iki gak ada kopoknya lho. Sampeyan benerke Mas. Lah yo Pak Eko lho. Terus sampean Aku nek dolan ning Pak Eko, begitu dolan ning Pak Eko terus sewu. Kuwi lawange ora nek bojomu mengo. Lho. Cek tak sih. Piye benernya Mas? Bener Mas. Sing bener iki lawange mengo bojoku ora enak. Lah, sing rono iki awakmu Pakku. Lah iya yo awakmu. Lah iya, Iki tak bener nih. lah iya aku iki rono. Oh. Aku rono awakmu ora nek bojomu mengo. Sing bener ki lawange mengo bojoku ora. Lah kok ngengkel sampean iki ya. Mesti rono ki aku ngengkel nyambut sampean. Terus piye mir ora piye? Lah iya, lawange ora nek bojomu mengo. Terus bar bojoku mengo kok kapane? Tak foto. Deni. Apa nggih lho ini. Aku ki dadi dulurmu wis suwe. Aku dadi dulure Mas Eko ya wis suwe. Lho, lagi. Dulur rambut gawe ora. Oh iya. Kuwi ki dadi dulure Mas Eko ki dalu. Lho. Lah nek kalau aku sini bertanya kecil nek aku. Tapi nek dulu aku lu setahun. Kulo iki wong serius Mas. Kulo iki wong serius sak tau dijak bulan. Nggih ten mriki tok kok ngimbangi Mas Lok nutuk njur nenggake panjenengan. Loh, wong legane kok Pak Eko rasa digo-digo. Maksudnya ki nek wis nimbali wae ya sing menggah dalan njur enek dagelan iku kudune ada sinergi tongkat estafet. Nek nggon candi bersih desa sing disiape apa? Son diunekno, panggung combo disewa. Iki gamelan yo digelarno. Kabeh nimbali para warga, terus nimbali budaya. Lho kurang murene iki apa? Tak pikir ki kok bayar lagi roh. Wis ngono Mas mbok pikir. Mula intine Mas. Wis pokoke bersih desa ing dalu menika ing desa Tandi, muga-muga sedaya warga masyarakat menika muga-muga ditoke bilahi cedhake rezeki. Lah yo ngono lho. Oh, Nanjake Mas. Jangan. Hei, ibu aja terus sampe akehan kok. Kula tak titeni. Nyapa kiai-kiai kene iki sik mendominasi dengan budaya tradisi. Karena ini ada walere niki. Loh, lalu Pak ini terus. Loh, mau waler. Kok waler kita dhisik kaya apa nih arene? Ana gangguin. Nah, ngono lho. Dadi kudu ngerti, iki ra kena disepeleke lho. Aja. Sinden ki arep piye-piye disawang nek jaman riyen, Mas. Nggih. Jaman riyen wayang kuno. Blencong ora enek sing nggawe petromak. Sinden ora ngene iki, loro. Ning ngarepe tukang siter. Yo. Terus dipindah ning gurine tukang siter. Sebabnya apa kowe? Mergo kekete kambu. Oh, nanjake Mas. Ayo aku bentar tak sering bitare. Sapa? Lho, ya kok kuwi no ben menghibur no. Cintaku asal konyang Wes, saiki arep ngomong apa karo bitare. wis aku rasa ngomong apa iki sing bayar iki. Anu, Saya, aku kata sih bitare. Iya Pak. Dengan di sini ini kapasitasnya sebagai bitare atau sebagai seorang Waranggono? Kalau di sini seorang Waranggono Pak. Berarti yo kan amplopannya no. Oh iya iya toh Pak. Ya gue amplopnya tak kei. Dari sini. Nah, cuma butuhnya apa toh? Amplop. Ayo. Tapi amplopnya gue tak kei. bisa saya percaya kalau itu dalam ngedit sak hari ini. Wong ngopi kan bayar sing ngedrang iki. Aku cari Oh, berarti sama iki kene ya, Bul ya. Nggih. Aku dadane omahe sampean kene. Alhamdulillah. bojone Pak Careki secara SDM, secara AQ, EQ, SQ-nya itu teruji. Asline piye ya? Si Yohan kuwi ya. Biyen ki mergo tresno karo Pak Eko kuwi biyen seneng karo si Dene iki kerep delok. Ngono. Biyen si dhisik asline dituku ya. Sinten Mas? Mbak Uji. Ayo ora bocah bak bocah kaya ngono mosok selerane tuwek.
Wingko katon kencono katon loh, semakin tua itu semakin jadi. Iya. Malah enom gitu saya. Kurang hati oke. Terus iki lek skincare mo. Sing tuwek-tuwek iki ngono. Udah pipa no papat limo campur wis cukup. ayo ini lah perawatan mangsamu. Kowe ora percaya, bojone cari mesti secara dites. Pemikirannya itu luar biasa. Cerdas. Umpamane Pamane iki mau. Nenano iki tembangnya apa? Tembangnya iki mau lho. Wah, bojone cari yo kopok. Ati nang rokok. Senane model. Nah, ngono. Ya. Aku masuk dulur-dulur tapi yo konsekuensinya itu oh diganti kok. Bener kan jawab tuh diganti. Iya, makasih ya, Mas. kudu apal lho, soalnya basic itu sih Ya, insyaallah. no. Ngerti aku? Apa lho? Nyidam sari. Iso lho. Ya. Ngono lho, wong iku kudu didelok. Pinter. Bisa ora kowe, ora iso. Iso, ora aku. Tapi apa? sampai belum? Iso lho. Ya. Pinter bocah. Iso lho ngono. Aku yo iso. Iso. Iso to aku sapa kabeh. Butare kok bisi. Tunggu badak ya sok kalau sok. Iso tenang. Saya Ya wis aku pinter. Iso tenang. Iso. Iso tenang. Iso kenyang aku apa dan Sini. iso. Nane apa dok? Anu, sore-sore padang bulan. Sore pada bulan. Aja cengengesan. Cedrak lho. Iso tenang kok. Iso. Lah ya kuwi. Lah yo. Kuwi wong nyanyi klelok. Kowe iki nek tak omongi lagu ra iso ya iso. Kok iso budul. Kok enek lagu. Kowe didelok. Ndok tak wis duit nek. Wis kok omi lomo. Iya. Kowe jawabane kudu Benar. tekek. Tekek. Kata-kata kunine. Tekek. Ya. Nggih. Cacak gede ning tembok. Tekek. Ya. Nyamuk senengane. Tekek. Ya. Nek metu jawabane kudu Pak Jumeno. Pak Jumeno. Sing dadi lurah. Pak Jumeno. Pak Jumeno. Bosek kok. Sing dadi lurah. Pak Jumeno. Nah, lurah candi jenenge Pak Jumeno. ya. Sing dadi lurah cari jenenge Pak Jumeno. ya. Kowe duit karo Pak Jumeno milih ndi? Pak Jumeno. Ya wis ini kalau ndak milih Pak Jumeno. Sono. Sono wis milih Pak Jumeno. Ndak mudeng karo milih Pak Jumeno kae dadak. Langkonan iki ngopo Pak to? Jumeno 30.000 Pak Jumeno. Kok ngemis ya. Wah, kamu ngono kok Saiki digandrung puri. Wah, Kok japak menan iki. Ya, katresnan karo Butare. Apa? Mereka bukarane Butare. Terus Menawi menika cilik niki Nggih. garane Pak RT. Masya Allah ya ya. Menika garane Pak Erwi. Alhamdulillah ya. Menawi menika jauh to gede Iya, menika iya, sinten, Mas? garane Pak Kami Tuwa. Wah, kami tua kan. Iya, Kami Tuwa. Nah, menika Pak Bayan. Menika garane Pak Oh. Kepala Desa. Iya, iya, iya. Garane Pak Camat. Iya, iya, iya. Menika garane Pak Sekcam. Wah, iki Garane juru kunci menika. ngasini kowe iki kok iso. Loh, entah iki sok ben yo sing ngurusi yo juru kunci. Justru malah wong iki penak derajate ning ngilingo sok ben bakal mati. Justru malah sing ngopeni iki malah wong sing ngene-ngene iki. Malah pinteri juru kunci. Mudir iki mah pinter. Kenal kamu dene kira? Ora kenal kok. Juru kunci kenal? Ora kenal. Lah lek pengen kenal mati yo ben didusi. Wis cakemmu lho. Manungsamu mbok kon mati sih kok doyan kok iso. Ning ra apa-apa, Nduk. Aku wong apik kok. Ya. Sopo mudinku ngedusi aku to. Nggih. Kuwi mesti batin. Wah, Mas Jo kritik biyen dadi seniman, disabuni kon dhuwur resi. Iki biyen sedekah gede karo wong apik, sabuni resi. Iki lak medhit ta? Nggih. Besok nek apik, wah gluntuk iki jan kali ra mung nom-nomane. Nyabuni kok rai. Mulek mudun. Kok ini suwi kok. Oh, yo iki nakal yo. Akhirnya aku tangi. Aku tak
jalur tak usut sendiri. Oke. Iya. Kowe kamu kok Ayo. Tomole tak tomole. Lah ngomong iki. Yo. Tomole. Pamintaku Nimas situasi Sampai melu capusane JP. atut Mono cari orang sik. bojone kok aku gandeng tangan pekewuh kok. Ngapa? Iki urusan lah. Lah terus Cari tak urusan. apa yo tenang? Apa yo tenang, Mas? Apa? Biar tak dengar kurir. Eh, Kalau aku. Bocah iki wis karo urip ning dapur lo minggu kompor. Sesuk iki tak karo ora. Wis ngomong iki. Tukang kompor ngene lho. Atut runtut tansah rerungan Kira awakmu wis nyawisi karo iki sampeyan grup iki aja tambah rasa terus mawardan. Pripun? Bisa bisa kayak jeneng grup family 100. Lah kok Dulur tok. ayo mlo ra kemana-kemana. Dulur piye ngono ya sik petung. Ayo, terus Mas dulu. Mbak, wato. Recek ya. Dulu kan. Ora apa-apa Mas Vino. Neng kene iki milik umum. Iya. Tatanan nggawa tontonan nggawa tatanan. Bojomu lowong lho. Iya. Arek tes sampean cilik bojomu lemu. Lah kuwi arek aku iki guru bojoku lemu. Sebabnya Mas, Lho iya, dadi aku lek ngarep suka kaya ngombol numpang tanggo. ya penak rekbles ngono. Saling melengkapi. Iya. Kon iki. Mbah. Nek kok kancane gue tangan dhewe kok. Ing sarina sawa ini Oh, ya bung tangane. Iki disoting lho, Mas. Iya, saya. Ojo rene. Wangi ugo ngono lho. ini wis tak kameri iki. Sayang, Iya, sayang. sampean roh bedane apa lampu karo bocah? Enggak tahu bedanya ya itu benda aku manusia. Kuwi nek bener kurang penuh cahaya. Kurang benar. Yen lampu kuwi bisa madangi pagelaran wayang bengi iki, ning sliramu bisa madangi sakjroning atiku. Kuwi romantis lho Mas. Romantis ki nek iki karo garwane ki Sinta karo Rama. Sri Devi karo Sanjaidut. Lah iki wong loro sitok kaya penisilin. Ini sing matamu. Ora iku kaya dumek. Lha meneh masalah penisilin. Kowe sing jiko iki karo garwane. Nggon Malawapati Angkring Darma karo Setyawati. Nek nggon Ponorogo kuwi Demase Broto karo Cempluk Warsia. Nek nggon Banyuwangi ana Sri Tanjung karo Sido Pakso. Lah nek to siki karo sampeyan jajal. Ayo. Ayo drone. Lho kaya kumodo karo Komodo kuwi. Mangkat. aku pengen ngomong Islam. Rasa dianggap omongane wong ora ati kaya ngono iki. Aku terus lara ati ngedeni kok. Terus kok diajeng. Oh, untuk bojone Dik Putri Sabar. Aku ki tresno banget karo kowe sayang. Iku sosok kosijo jam mencolot ibdas kan. Kula ki tresno kawe panjenengan. Tenang lho ya. Saestu Kang Mas. Tenang lho ya. Aja ngapusi lho ya. Boten Kang Mas. Aku tuh gue tresno banget karo kowe. Ora ono wanita lho sing tak tresnani kejaba kowe sayang. Saestu Kang Mas. Iya. Belum.
kaya sing bocor wis Kayak sendiri ten. Tak kono. Kang Sami. lamun adoh saketing di Ini lagi kok wong kakek kumpul. Ayo gembos to iki. Jan. terus Yen cedak tansah ulat sido sampai karo Pak Tarik itu bahasa kendaraan apa Nduk? Itu masnya pickup mas. Kayak wedhus. Karo Sik kaya apa nih? Kayak anu Mas. Aku itu masnya pickup, kayaknya ambil aku diusungi ning buri kamu mas. Kamu bojomu tuh paling pikir. Tuh paling mikir Pak. Pickup. Aku nurut ya Nduk ya. Jadi kok tumbas Pikir iki digawe nomor apa? Terus Ada ini tak takoni. Dan jare kowe nanti wedhus to? loh Wedhus ki ana lanang wedok. enak. Yo kene umpama berbagi cinta ngono nek sinisian utawa ndum rasa nek cium-ciuman. Iya, iya. Kuwi kepiye wujude wedhus kambung-kambungan? Ya bangunan ini. Nah, berarti ora ngerti ilmu kehewanan. Ngono ta. Iya no. Lu sing ngene iki lho. Wong ora iso. Lah piye? Wong ngambung ki mesti nggone Lah, pipi. Nah, pipine wedhus ning ndi? Ning kene. Ah, salah. Dari ndi? Pipine wedhus ki ning kene. Apa iso? Wah, kowe ora percaya lho, jajal. Iki matu paling sik to. Dan penak. Lah. Kowe ora tau ngerti to wedhus sambung-sambungan. Mesti madhepe rene. Yo. Kowe wedhus. Yo. Wedhus sing pira? Sikile papat. Nek wedhus loro, Wedhus loro 8. ora iso. Iya papat ping pindho 8. Wedhus iki nek loro sikile 6. 8. 6. Kok iso? Barang bunga-bungange terus mangkring ya. Tapi lo wedhus arep ngejak piye? Arep kok. Kok tak dadarane kok idul lah. Ngono. Pindho mimi lan mintuna. Ayo bareng nimas anak tapi wajib. Terus aja. Sido asep Domo ndak kudak-kudak wis dadalke marang putra Adipati yo gene entuk Pangeran Tirtakarna apa mbek Tetok karo gundulmu. apa mbek Tetok iki banyu kantongi kuping kuwi sama aku kangen kopokan ya. Apa tetok karo pikiran kopokan. Tapi yo ben toprak ngono to Bulung Sari Inggih apa? Bulung Sari anakku Sama jadi apa? Adipati Wijaya. Sama ndi? Loh, Sik dibrene wilayah ya. yo siki nggon pranatan ngono. Ayo, putraku, Bulung Sari. Inggih Rama. Rama lak wis nate matur, aja nganti kowe cecaketan marang pangeran siji kae. Kae ora kena kanggo bebrayan ya bocah. Kula tresno saestu Rama. Tresno yo tresno nanging kudu sarang sinawang. Ngono, ora itu. Yen kowe ngandel apa sing dadi ature ramamu? Kudu manut. Saestu Rama. Nggih. Kula boten saged pisah Rama. Ora kena.
Adipati lunak lunu mbok anggap papamu aku Ya tak aku. Pulau Sari ayo nih kowe kok mesot iki apa ora kebijakan sugih kendel bondowani kuwe wis wani tresnani putra Adipati Kula tresna sanget kaliyan putra putri panjenengan. piye Tresna sanget. balenono kandamu Kula tresna sanget kaliyan putri panjenengan. balenono kandamu Kula tresna kaliyan putri panjenengan. aku ora apa yo nganti aku lakon duweni putra mantu sing kaya kowe ora ngerteni apa sing dadi kekarepanku ora perlu kan Nanging kula niku tresna sanget kowe wandung rugomu dikrek ngombemu banyu blek lampumu ge blek yo kene tresnani putrane ora nyala kowe rasa minuman romo rasa ucuk yen nanti kowe bisa sesanggenan ayo kowe gelem ae ora kula mboten saged. gelem bali ora kowe gelem Ojo kowe ini was romo wis gawe mangan kowe Kok tresna kok kowe sing gawe gelem sumikir ora aku dadi bapake. kok njaluk bapak piye to Mas Karaktere wae ngono bapak. Kurang saiki ora disetujoni Ya terus aku bapake. kowe bapak Sampe dadi anu pacangan Pulau Sari. Oke, jajal oleh Pulau Sari. Oke. Kowe bapake. Kalau kabeh ya. Baik ya. Bapak. Adikku bocah iki Pulau Sari. Adikku sing banget dak tresnani. Ing papan kene aku minangka dadi sedulurmu sepuh, sedulurmu tuwa. Gantine Kanjeng Rama. Ing kampo Kanjeng Rama nalika semana wis kapundhut anggone lenggah dadi Adipati banjur diteruske marang rayine Kanjeng Rama. Jur saiki nggon pranatan ora duwe wicaksana, aku sing bakal genteni ramamu. Apa ya kowe didaksya marang Kanjeng Rama? Kudu Kanjeng Rama ngerteni apa sing dadi kekarepanmu, apa sing dadi angen-angenmu ben kabeh bisa ndadekne swasana sing kepenak. Kamu boten sanggup jawab. Tidak siap kan Mas. Ibu dong nikah kan. Piye? Dong nikah. Kowe kudu mikir, aku wis gak bisa. Yen samong-samong Kanjeng Ramamu teko, aku sing bagi. Yen nalika mbiyen Kanjeng Rama sing nganti pelan aku, banjur iki ora ana sambung gedhe marang dhewe. Assalamualaikum. Jadi darani mebel. Loh, iku ora sing nunduk mikir. Kowe Yo iki. Kanjeng Rama Kanjeng Rama iki. sampeyan dipenehi kapitayan marang Kanjeng Rama ku mbiyen kon ngenggahi kanungguane ana ing kadipaten. Yo gini beda ana ning kebijakane sampeyan. Lah ya aku mek ngerti cacah gitu. Lah kok iki sampe nunduk mikir salahe apa? Lupute apa? Ya ora salah jane. Lah gini kok bagus mikir. Sampeyan biyen dadi apa? Diunggahke derajatku sak. Kowe akeh. Akeh apa? Ojo temen-temen. Ayo. Sampeyan ayo ngomong kare adikku kok sia-sia. Salah apa? Salah apa?
Ganti. Loh, Aku tak ganti Pulau Sari ya. Hei, belum kali wedok. Wes aku itu ya, wes kita beraman ya, wes. Yo yo. Ganti Pulau Sari aku. Bakal telur ganti aku. Pulau Sari. Pancen nalika semono ndak kudang ndak bopong minangka bisa neruske ana ing panungguanku. Yo gini, sliramu ora bisa ndidik marang putrimu. Saged Romo ramane. Banjur Bocah nakal. Ora nek diomongi. putrimu ora kena dikandani. Nggih, Kang Mas. Putrimu ora kena dikandani. Boten kenging Kang Mas. Ayo kudu ra manut marang ibune. Nggih, kudune mekaten lho. Kenyataane ngoten niku. Terus menawa seperti ini gasen. Dadi kenyataane ngono kuwi lho. Nggih. Yen kok ora kena mbok kandhani, cukup pun Rama sing ngandhani. Nanging ora tau bali. Boten saged. Beli keluyuran. Keluyuran. Kambine kepiye? Kabine buka, roke sakmene, dodone dibuka. Pripun ngoten Lah niku? iki koyo penyanyi sing kira mayang kara iki. Ya. Si anakmu. Lah kedang. Jebul koyo nang kene kedadane. Nggih, Kang Mas. Utami. Kok aku sinten to? Kok utami jan Kamu putriku lan putrine ibumu. kok ngawur Tak jenengan? jenenge Si Utami. Si utami ini kan dari dugi. Kalau ini kok garwane kantong. Ora melah. Coba. Ahli itu dasku. Aku lo menang loh. Senenan dong. Kowe iki wis tak kandhani aja ngluyur. Kali ibune kono sungkem. Nah, Kowe iki wis tak kandhani, Nduk, aja ngluyur ae. Upama dolan ku ya aja nganggo klambi sing petetet kaya kurang bahan. Mosok ge mlaku-mlaku ning turun dalan nganggo klambi sing dodone kebuka. Roke sakmene ku lagi. Aku kerja kelompok loh. Ya terus iki kok disuntik kaya ngene iki. Terus apa janggut ya ngono? Terus disuntiki kabeh iki ditarik-tarik di. Karepmu ben apa to, Nduk? Kaya ngono kuwi, Nduk. Ibu nek ngomong wis bola-bali ora usah aneh-aneh. Dadi anak janggute disuntik ben ngopo? nyapa? Masa bujune tarik tangannya posing ya. Ayo, Iki lagi dicapek kok iso. sekelas cerita keluarga. Tadi aku jadi rolang lawan Jawa. Wah, ini kok ya, Pak. Kowe ngawur kene isuk pepes liwat.